Budaya Jawi. Sugeng sonten para pamirsa, sugeng pinanggihan malih kalian kula Gesi Lutfia Rosida Oktaviana wonten ing pawartos Basa Jawi kalawarti TV Blora. Pawartos sosial kebudayaan ingkang mentes migunani saking wewengkon Kutha Blora lan sakiwa tengenipun. Pamirsa, sakatahing pawartos sampun karangkit dening tim redaksi kalawarti TV Blora lan pawartos ingkang badhe katur inggih menika Protokol kesehatan wonten ing papan wisata anyar ing Kutha Blora ingkang langkung sae. Pasar Ngawen Kabupaten Blora ingkang dibikak. Kejawi menika ugi badhe atur pawartos ngenani regi jagung wiwit mindhak. Pamirsa pandemi Covid-19 menika dipun sadari menawi dateng ing satunggaling papan wiwit dibatasi lan kebak kalihan aturan. Nanging sanes artosipun kagem kita, kula lan panjenengan boten saged babar pisan nguculaken penat saking kesibukan. Menawi kita badhe dateng wonten ing satunggaling papan, kita kedah manut protokol kesehatan lan nerapake 3M. Inggih menika ngagem masker, girah asta lan jagi jarak wonten ing papan tujuan wisata. Warung Kongzada. Salah satunggaling papan wisata ing Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah menika nembe rame dipun kunjungi kalihan lare-lare anem ngantos ibu-ibu. Papan wisata ingkang gadhahi kekasan lan ciri ingkang unik dipun minati amargi dianggep strategis lan modis kagem foto-foto tumrape tiyang anem. Papan wisata menika ugi cocok menawi kagem kempal keluarga lan dolanan anak-anak ngantos tempat nongkrong kagem para kadang anem. Pamirsa, wonten kasempatan punika, kula ngajak panjenengan sami kagem tindak dhateng satunggaling papan ingkang nembe rame dipun kunjungi wonten ing Blora menika. Ing mangsa pandemi, boten kasupen Kongzada ugi nderek nglampahaken protokol kesehatan ingkang dipun damel dening pemerintah. Wonten papan wisata menika sampun dipun jangkepi kalihan papan girah asta kagem tiang-tiang ingkang badhe mlebet wonten ing papan panggenan menika. Wonten ugi kebijakan ngagem masker lan wonten disinfektan ingkang aktif ing papan kagem dhaharan lan kedahipun jagi jarak. Kongzada menika cocok kagem tiang-tiang ingkang badhe nguculaken penat ing diri lan kagem nikmati dhaharan ingkang maneka warni. Kadosta dhaharan ingkang tradisional kados klepon, ngantos dhaharan modern kadosta sostel. Wonten papan panggenan menika ugi ndadosaken kita sedaya kedah manut marang kebijakan pemerintah kagem ngindari makepal ing sawijining papan lan nyengkuyung Indonesia bebas Covid-19. Pamirsa pandemi Covid-19 ingkang dereng ugi bibar, damel pemerintah nglampahaken kebijakan ingkang langkung ketat kagem warganipun. Kadosta wonten ing salah satunggaling pasar ing Kabupaten Blora, inggih menika Pasar Ngawen ingkang sampun nerapake protokol kesehatan wonten ing proses pasadyanipun. Ananging tasih kathah tiang-tiang sesadean ingkang boten naati protokol kesehatan, kadosta boten migunakake masker lan boten jagi jarak ing proses pasadyan menika. Pamirsa, kabar Covid-19 ingkang dereng ugi bibar damel sakabehing kegiatan dipun sengkuyung kalihan protokol kesehatan. Menika uga proses pasadyan ing salah sawijining pasar ing Kitha Blora, inggih menika Pasar Ngawen. Pasar ingkang manggen ing saktengene terminal Ngawen menika tetep nglampahake aktivitas pasadyan kados biasane ananging dipun jangkepi kalihan protokol kesehatan.
Protokol kesehatanipun kadosta papan girah asta, kebijakan ngagem masker kagem tiang-tiang ingkang sesadean lan sedayanipun tiang ingkang dhateng pasar. Ananging sawetawis protokol kesehatan menika dipun lampahaken, tasih kathah tiyang ingkang dereng taat kebijakan pemerintah kagem nyengkuyung program Indonesia Bebas COVID-19. Amargi tiang-tiang punika boten naati kebijakan sederhana inggih menika ngagem masker wonten aktivitasipun ing pasar. Ananging kedah dipun apresiasi ugi kagem tiang-tiang ingkang sampun purun nderek nyemarakaken program kebijakan protokol kesehatan kanthi setiti kagem Indonesia Sehat Bebas COVID-19. Pamirsa pawartos kaping pungkasan dhateng saking Regi Jagung ingkang wiwit mindhak. Regi Jagung ingkang samenika wekdal medhun samangke wiwit mindhak. Para petani ing salah satunggaling dusun ing Kabupaten Blora inggih menika Dusun Bedingin Kecamatan Todanan padha bungah ripah amargi regi jagung menika wiwit mindhak ing mangsa panenan. Tumapak mangsa menika sawetawis regi jagung wiwit mindhak. Regi jagung ingkang sawetawis wekdal mandhap samangke wiwit mindhak. Sampun kalih peken pungkasan, regi jagung mindhak saking 2.000 ngantos 3.000 rupiah saben kilonipun, dados 50.000 ngantos 1.000 rupiah saben kilonipun. Wonten ing salah sawijining dusun ing Kabupaten Blora, inggih menika Dusun Bedingin Kecamatan Todanan, nembe kathah tiyang ingkang panenan jagung. Para petani padha bungah ripah amargi mangertosi menawi regi jagung menika wiwit mindhak ing mangsa panenan. Para petani ing Dusun Bedingin menika sami kathah ingkang panen gedhen jagung, lan kebejan wekdalipun regi jagung wiwit mindhak. Saged dipuntingali menika wonten kathah sanget tetaneman jagung ingkang sampun dipanen, ugi jagung ingkang siap panen ing sawah. Kabar ngenani regi jagung ingkang mindhak menika ndadosaken para petani ingkang panenan jagung padha sukacita. Kathah uga warga ingkang sampun manen jagung lan saged dipuntingali wonten ing ngajengipun griya-griya ing Dusun Bedingin, Kecamatan Todanan, Kabupaten Blora. Pamirsa cekap semanten pawartos basa Jawi kalawarti TV Blora sonten menika. Kula Gesi Lutfia Rosida Oktaviana ngaturaken matur nuwun kagem panjenengan sedaya ingkang sampun mriksani pawartos sonten menika. Sugeng sonten lan salam budaya Jawi.